ini yo panas sih Rando. Bah, lumayan seger. Wah, dia kuat panasnya. Kuat kabeh. Jadi apa ya bocor ta iki neraka iki? Wiket. Wah, kok kono barang priket lho. Yang ini nak. Retar. Enak. Sangite nyebar munggah kan. Kapep lho. Nyemek-nyemek tre. Kayak ambune karo-karuan. Patus ra nggo sabun. Cah. Opo iki? Ana kayu nganggur ning kono, Dan. Masa ra ndek penggaian? Wah, lumayan iki go balik. Kok nyambut gawe kena nginget-nget banyu. Sanu tak iso opong. Go balik ah. Duh, jangan pot-abot. Walah. Enak mendadi kowe terus. Isu awan sore mangan terus. Kowe iki walah mangan arang. Ngabeng-ngabeng walah mah diamuk. Ngono. Arep tak culne ben ngarep dhewe ya. Piye? Malah hilang kadol gawean. Yo. Wong tua ya swara men to iki. Wayahe ngene iki anak wayahe menakne lho. Malah anak wedok malah nunut neng kene. Sambat walah. Susah ini. Piye, Dus? Wedi kulek dosa lho. Wani karo bojone. Dosane sing nanggung aku. Kaya berat. Nyandi parane mo. Kuwi ora balik-balik to. Luyu rewang. Ora pamit kowe, Dus. Yo. Aja mendeliki ngono kuwi. Wedi aku. Ngapa ngene iki ya? Wong tuwa lek meneng ya bingung bakno. Ndenge jane enek info mening lho. Jarene rondo anyar. Tapi apa ya doyan karo aku. Enek kaya ngene iki, ngolah alah. Talingko kedu aku. Kok kaya sakmene ya abote iram to. Kaya ngangkat beban urip lho. Yalah.
balik wih con gì nữa người có kayu có lẽ kayu thì mỏng tại sao rupanya anak beto ya kulu nữa đó có ya pitik mari tipu ya Apa Pak iki? Nyuwun ning kono ya telek anyar tas ceblok. parah nih ya lok nih nang hiburan Iya. Nyapo Pak malah rene. ora lho nduk rumpamu tak sama-sama kok kayak cah sekolah dino minggu toh gak masuk Ngajar. Mah ngono aku iki. Wis ning ngelok anak era masuk lho. Baru pam masuk Pak. ya masuk toh nduk jare makmu aku rupane kaya aduno kok Arjuna apane? Rupane telek lencong celeng. piye toh Pak malah dilone kaya telek lencong iki lho ora nduk iki wong wedok linggo sama tuantang kaya ngono ki lho Sumuk kapep. apap ndelok Yo aja mane-man no. Senengamu dek. titik Kesel panas tegalan bah keringetin rojos sih ramene iki rasane jan ngelak tegalan ira nek bakul es anake gur lemah diprank kali panas jan ndelok blas ngene iki nganti ngene iki oh iya apa aku tak marani nunu ae wah semua kau sih ya oh mau eram Barang. Aku enggak. enaknya apa ya tak pengen nunu ae mana wong oleh apa-apa cek ana Enggak bisa. ini kacamata gesek ya ngedang ngono sik. Eram. Lek ngono menawa engko gekne es engko. Aduh. Enak di IPT. Esis. Aduh. Malah pedas belek rene. Aduh. Lah kuwi metu wotok ngono bret. Nyepak aku ya. Ben iso ngono. Bah. Apane nyepake lah? Somuk panas kapep kabeh iki lho. Kapep. Heeh. Nanti mama lho. Rada rene, tak ipete ngono. Mapit nih.
Yo. Ada kaya ngono kuwi. Tembung sumu era mak. Tapi ya. Ndak. Enak. Coba banter ya. Bledukan mlebu kabeh kok. Ben nang mlebu. Enak. Atek selalu menting-menting ambune apa iki? Ngapa ta? Apa? Saya nuntut. Ora. Kuwi lah. Kuwi. Jabah kowe kaya ngono kuwi. Yo, iki. Apa Bro? Cuma kena keringat. Kira kok cewek iki. Lali. Iya.